Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo sedulur tua sing ora bosen-bosen nongol maning nang layar HP ne sampean kabeh. Oke, sedulur tua akan memberi apa sing aran informasi bae bahwa panganan ge arane anggur ki jare dokter apik go jantung jantungnya kita, terutama orang-orang yang usia 50 tahun ke atas, itu biasanya kan apa runtakan, terus ngarane udinan, emosional, wis mulai mudun. Lagi endah sehat baik, mangane bijine iki. Bijine apik ki nggo sing ngarane apa? Nggo jantung kita. Kuwi dari dokter. Sebagai rasa kecil vitamin C-nya apa ya? Hmm. Oh.